Ndara Kunthi nek ngendika kok sak kecape kok mandi ya. Piye to? Piye. Iki lho sawangan iki lho. Arimbi sing maune elek iki saiki dadi kaya ngene iki. Lho, Mbok Ndara Kunthi kan buka salon. Oh. Nek iso dandani wong ayune kaya ngono kuwi jan wah luar biasa. Niki mau pripun, Den? Ora kok man diucapku nanging mbok menawa sineksen dening para dewa Mitra. Bola. Kula ngaturaken panuwun Gusti Ayu. Iya ya Arimbi. Apa Ardipek? Iki ki jatahe kakangne. Ora dirusui. Oh. Sapenake dhewe. Iki jatahe kakangne Kakang Mas Bratasena. Kok dirusui? Demen kualat apa? Wong Kakang Mas ora kersa. Sing kandha sapa? Ngawur wong urung ditari kok. Petra Nun dijawuhi ora mangkat-mangkat. Tak kepruk watu ndasmu. Oh nggih. Ndara Kunthi son suwe. Arep dikepruk watu.